Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman wa amalan wa ikhlasan wa qabulan amina amina ya rabbal alamin. Wa ba'du, faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa a'ada alaina min barakatihi amin. Ini terakhir ya, bahas bahwa nek ana imam korek nggih bisa baca Fatihah kanthi sae niku boten angsal makmum terhadap tiyang sing ummi, yaiku wong sing napa mboten sempurna Fatihan, bacaan Fatihah. Summa asyara, mongko nuli paring isyarah. Niki bahas tentang syarat-syarat bermakmum. Nggih. Summa asyara, mongko nuli paring isyarah sapa al-musannifu, sapa kiai musannaf. Li syurutil qudwati, maring pira-pira syarate ngikuti, yaiku dadi makmum nggih. Bi qaulihi, kelawan dawe kiai musannaf. Nah, iki bahas nanti yang disebut kiai musannaf niku nggih cuman sebagian mawon. Nah, lah di antara syarat nggih agar oleh bermakmum ya, iki syurutul qudwati, syarat ngikuti ya, syarat bermakmum. Niki ana beberapa syarat yang tidak disebutkan teng syarahe, mangke kita sebutke. Niki wonten teng hasyahe. Di antarane adalah napa? Di antarane adalah apa jenenge susunan salate kudu padha. Nggih, susunan salate kudu padha. Senajan nanti beda rakaate. Nggih, contoh. Sing padha iku contone senajan beda contone ngene, contone sing padha plek iki. Aku salat apa jenenge maghrib, sampean salat maghrib iki kan padha. Susunane nggih padha. Nggih. Ya, senajan beda rakaate. Contoh misal ana wong nglakoni salat ba'diyah isya. Salat ba'diyah isya pinten rakaat? 2 rakaat kan, 2 rakaat kira. Nah, ya engko kok misal ana ba'diyah sing 4 iku ya engko 2 rakaat ya. Lah, iku sampean makmum ning mburine sampean nglakoni salat isya. Salat isya pinten? 4 rakaat. Oleh ra apa-apa. Kenging napa? Soale padha susunane iku padha. Artine ngeten. Artine ya salate iku ya ana rukuke, ya ana sujude ping pindho, ya ana duduk antara 2 sujud. Lah sing boten padha contone nggih iki beda iki. Sampean salat isya, imame sampean salat jenazah. Nah, padha beda susunane. Salat jenazah ana rukuke? Mboten. Ana sujude? Mboten. Ya coba Abu Nawas salate nggih kon mimpin nggih niki ya wakilah ya bener apa ora ya wallahu alam nggih. Dadi critane ngoten, guyon-guyonane ya kon mimpin salat jenazah nggo sajadah ana rukuke ana sujude. Wong do kaget, lha apa iki? Salat jenazah kok ana rukuke ana sujude. Ya enggak kalah, enggak kehabisan akal wong iki. Iya, iku sing tak salati ya mayite iki kakean dosa iki, mulane salate kudu rukuke ana sujude. Mau iku gak genah iku ya. Dadi nek salat jenazah niku mboten wonten rukuke, mboten wonten sujude. Lah imame salat jenazah, makmume salat isya angsal mboten? Mboten angsal. Soale napa? Susunane benten. Contoh malih yaiku napa? Salat gerhana. Nggih napa? Salat gerhana. Salat gerhana engko ya iki beda susunane. Ya meskipun nanti ada beberapa pilihan ya. Ya.
Nah, jadi nek sing nggo pilihan ya salat grono niki 1 rakaat ngadege ping pindho, rukuke ping pindho. Ngadeg Fatihah rakaat pertama ya. Allahu Akbar, ngono Fatihah, terus baru surat-suratan, rukuk, ngadeg meneh, Fatihah meneh, surat-suratan, terus badan niku rukuk, i'tidal, oke sujud. Ana sing model kaya ngono kuwi salate. Ya. Lah kaya ngene iki apakah oleh sampean ning mburi salate salat napa jenenge salat Isya misalkan angsal mboten? Mboten angsal. Soalnya napa susunane benten. Paham? Terus diantara meneh napa diantarane nggih yaiku ya harus ngikuti imame ya harus napa ngikuti imam makmum kudu ngikuti imame. Nah disebutke teng mriki taharrum utawa takbiratul ihrame makmum iku kudu sakbare sekabehane takbiratul ihrame imam. Kadang iku kula nemu nggih ana wong imame iki durung bar tek takbiratul ihram Allahu akbar durung sampai Allahu akbar durung sampai makmum ning mburi saking semangate Allahu akbar sah mboten kok ngene gak sah. Nah kudu ngenteni sik. Paham ya? Sampeyan dadi makmum semangat tapi aja sampai kesemangatan kok ngono kuwi. Ngopo meneh sampai ngelangkai takbiratul ihram imam. Imam durung takbiratul ihram sampeyan wis takbiratul ihram. Nah, apa iki aja. Gak oleh ngono kuwi. Dadi kudu ngenteni takbiratul ihram imam bar kabeh sik, nggih. Lengkap sampai Allahu akbar. Lagian makmum iki lagian takbiratul ihram. Paham? Dadi aja barengi aja pokoke kudu ngakhirno kabeh sangka kabeh takbiratul ihram imam ya. Terus diantarane meneh ngikuti imam iki mau diantarane adalah ya tidak boleh ndisi imame dengan 2 rukun fi'li ya senajan rukune iku rukun sing gak dawa. Misal ana wong imamnya durung rukuk. Wong iki rukuk dhisik. Ya. Bareng rukuk terus bareng wong iki i'tidal. Iki dhisiki 2 rukun. Paham? Dhisiki 2 rukun. Kok ngene iki iso mbatalaken salate. Paham mboten? Lah kok dhisiki siji tok. Dhisiki siji niku durung sampai mbatalno. Nggih, dhisiki sak. Kadang kan ngono. Ya. Apa meneh kok wong sing biasane sujude gak pati suwe. Kayak kula niki sujud niki ora pati suwe. Nggih. Ya, kadang ngono imam sujude suwene pol. Nah, tak kira wis linggih. Jadi pas sujud ngene iki tak kira wis Allahu akbar, wis linggih utawa sing adeg ya. Iki apa jenenge wis linggih ning duduk di antara 2 sujud. Akhirnya aku sing ngene dhisik. Lho kok isih 2 sujud iki. Lah kok ngene iki pripun? Ora apa-apa nak disiki pertama pisan tok ya mboten apa mboten napa-napa ya ora sampai makruh tapi mboten sampai membatalaken salat. Paham ya, kok 2 kali ya aku balik meneh sujud meneh berarti disiki 2 kali maka kok ngene iki batal salate. Paham? Jadi mboten angsal napa disiki imame 2 rukun fi'li. Begitu pula ora oleh nyeri sangka imame 2 rukun fi'li tanpa ana uzur. Nah, ana uzur contone maca Fatihah iki kesuwen misalkan. Maca Fatihah imam cepete pol. Ah iki maca Fatihah iki ora sing makmum ora iso cepet. Nah, kok ngene iki uzur, ana uzur. Ya kok ngene iki ora apa-apa. Nggih, paham. Nah, terus yang nomor 3 nggih diantaranya lagi adalah syaratnya napa yaitu harus ngerti gerak-gerike imam. Pindah-pindah imam iku lho. Sampeyan dadi makmum kok ora ngerti iki imame lagi rukuk apa lagi sujud ora ngerti kok piye sampean? Hah? Kudu ngerti napa? Gerak-gerike imam, kudu ngerti pindah-pindahane imam. Baik ndelok langsung ning imam utawa ndelok ning sebagian shaf. Ya, sebagian wong-wong makmum sing ning buri-buri iku ning shaf iku. Kaya ngono gak apa-apa.
Terus sing nomor papat nggih, sing nomor papat adalah napa? Imam dan makmum kudu kumpul dalam satu tempat. Nggih, kudu kumpul dalam napa? Satu tempat. Dan nanti ada ya definisi ya pelanggarane kumpul sak tempat iku pripun, nanti ada batasannya nanti. Terus yang nomor 5 nggih, niki di antara syarat lagi adalah napa? Makmum ora oleh bedani imam dalam suatu kesunahan yang mana kok misal dibedani kesunahan iki mau iki ketoke kok gak apik. Tafhashu al mukhalafatu fiha. Jadi gak apik. Contoh. Ana nggih imam iki nglampahi kesunahan duduk tahiyat awal. Duduk tahiyat awal kan sunnah nggih mboten. Nah, terus imame iki nggih, imame ora gelem nglakoni duduk antara gak gelem nglakoni duduk tahiyat awal, langsung ngadeg. Nah, sampean kok adoh ndelok imame duduk tahiyat awal, makmume ngadeg. Kira-kira kok ngene iki pemandangan kok ngene iki apik ta mboten? Mboten ah? Nah, lah kok ngene iki mboten angsal. Dadi alla yukhalifahu fi sunanin tafhashu al mukhalafatu fiha. Contohnya meneh sujud tilawah. Ya, sujud tilawah. Ngerti sujud tilawah? Jadi sampean maca ning Quran niku nanti ada beberapa ayat jumlahe wonten 14 napa 15 niku nggih. Nah niku ning kono kuwi ning ayat-ayat iku mau disunnahno, setelah membaca ayat itu disunnahkan sujud tilawah. Nggih, sujud napa? Tilawah. Lah baik ya sampean macane di luar salat atau di dalam salat. Nah di luar salat engko langsung ya sujud tilawah niku. Di dalam salat nggih sujud tilawah. Lah iki sujud tilawah hukumnya napa? Sunnah. Nah, kok imame niki mos ayat-ayat sing ana sujud tilawah niku nggih, ayat-ayat sujud tilawah. Terus badhe niku imame iki sujud tilawah, sampean sing ngadeg ngeten iki. Nah, delok kadoh iki imame sujud, makmume iso ngadeg ngene iki. Kira-kira nggih apik mboten nggih pemandangan kaya niki. Nah, kan gak iku. Lah kaya ngene iki iso napa membatalkan salat. Paham mboten? Tapi kok misal sunnahe mboten tafhasul mukhalafatu fiha ya, sunnahe gak sampai ndadekno perbedaan sing napa jenenge sing elik kaya ngoten niku, maka gak apa-apa. Contoh ya, iki ana perbedaan imame ambek makmume beda nglakoni sunahan niku. Contone napa? Contone nggih, imame niki mboten maos donga kunut. Makmume wong NU maos donga kunut. Ya, kan padha-padha ngadege. Pas waya itidal kan ngadeg kabeh kira. Hanya saja doa kunut sing iki mung ngangkat tangane kaya ngene iki. Nah, kok ngeten iki ora pati beda akeh. Nah, kok ngene iki gak apa-apa. Oh, gak sampai napa mbatalaken salate. Paham ya? Dawe wa ayyu maudhi'in lan endi-endi panggonan shalla kang salat sapa wong, sapa makmum fil masjid ing dalam siji masjid, ing dalam masjid bi sholatil imami kelawan salate imam fihi ing dalam masjid, ay fil masjid tegese ing dalam masjid, wa huwa hale utawi makmum, wa huwa hale utawi makmum ay al makmumu tegese makmum, alimun iku ngaweruhi, iku wong kang ngaweruhi sapa makmum bi sholatihi kelawan salate imam, bi sholatihi kelawan salate imam ay al imami tegese imam, bi musyahadatil makmumi kelawan nggih, bi musyahadatil makmumi kelawan ningaline makmum
lahu kedue lahu maring imam au bi musyahadatihi di mana nih lahu kelawan imam ya lahu maring imam au bi musyahadatihi kelawan au bi musyahadatihi utawa kelawan oleh ningali makmum ba'da sofin ing sebagian sof ajza'a mongko nyukupi hu ing makmum apa mengkono kang tinutur moyo hu ing makmum ai kafa tegese nyukupi hu ing makmum zalika apa mengkono kang tinutur fi sihhatil iqtidai ing dalem sahe ngikuti bihi kelawan imam. Lanjutane malam yataqaddam selagine ora disiki sapa makmum alaihi ngatasé imam. Nah iki dawuhe Kiai Musannaf nggih ya matane nggih syarahe ya membahas salah satu dari syarat oleh bermakmum tadi. Ada pembahasan kudune sak tempat. Kudune napa? Sak tempat. Nggih. Lah, engko sak tempat iku ana kalane padha-padha ning masjid, ana kalane siji ning masjid, siji ning njaba masjid, ana kalane padha-padha ning njaba masjid. Nah, nanti ada pembahasannya. Lagi tengene disebutno kapan ana imam salat makmume ngikuti imame iku mau padha sak masjide. Imame ya ning masjid, makmume ya ning masjid. Nggih, padha sak masjide. Tur makmume ngerti gerak-gerike pindah-pindahe imam. Nggih, tur makmume ngerti pindah-pindahe imam. Mbah ngerti langsung ningali imam langsung utawa ningali ya soft utawa krungu kok speaker misalkan Allahu Akbar krungu kok speaker ya misal kaya ngono kuwi padha-padha ning jero masjid nggih maka kaya ngoten niku wis cukup. Artinya apa? Sah oleh dadi makmum oleh berjamaah niki lho sah, paham? Oleh berjamaah napa? Sah. Ya, selagine rumono, selagine makmum niki ora ndisiki imame dalam tempate niku wau. Misal iki kiblate mrono ya. Ha, imame ning kene iki, makmume ning arep kene. Kaya ngoten sah mboten? Mboten sah. Paham mboten? Nah, dadi kaya ngoten. Jadi ya selagine dalam satu masjid terus badhe niku ngertos makmum ngertos gerak-gerike imam. Nggih. Ha, niku sah oleh ra apa-apa. Selagine ora napa mau nggih posisine mboten mendahului imam. Paham nggih? Lah nanti ning kene iki ana permasalahan. Iki nak napa jenenge? Ya nak dalam satu masjid meskipun jarake waduhe pol asal iku dalam satu masjid gak apa-apa. Dalam satu masjid tur ngerti gerak-gerik imam yo niku mboten napa-napa. Contoh misalkan ana wong gawe masjid iki nah biasanya kan luas iki gak digawe memanjang ya misalkan iki permisalan ya memanjang panjangnya 1 kilo ya lebare paling terima 10 meter panjangnya 1 kilo misalkan imamnya yang sebelah ngarepol makmumnya yang buripol tapi iki dalam satu masjid ya. Nah, terus badane ku antara imam kalih makmum mboten wonten napa jenenge tiang-tiang sing soft sing iku nyambungno. Asal makmum kono sing waduh kono iku mau ngerti gerak-gerik imam, mbuh dengan melihat, mbuh dengan ngrungokno speaker, maka sah mboten jamaahe? Sah.
Beda meneh engko nek imame ning masjid, makmume ning njaba masjid. Iki kono ana jarak maksimale sehingga jamaah iso dianggap sah. Nanti ada pembahasannya. Ya, paham nggih? Paham mboten? Pokok satu masjid, rungono. Pokok masih dalam satu masjid sejauh apapun. Ya, jaraknya antara imam kali makmum iku asal makmum isih saged ningali, isih saged napa mengetahui gerak-gerike imam, nggih, pindah-pindahe imam, maka oleh sah rapopo. Paham nggih? Ya iki mau malam ya taqaddam alaihi selagine mboten disiki napa imame dalam posisine. Fa in taqaddama alaihi. Ya saiki ngeten. Iki permasalahan. Nggih. Makmum dianggap ndisiki posisine imam iku sing dihitung apa? Apakah tungkae, ngerti tungkak? Iki tungkak ta mboten iki? Ya. Apa iki jenenge? Bahasa Indonesia apa? Hah? Tumit. Apakah tumite utawa jari-jarine? Atau jari-jarine sing dihitung ndi? Nah, iki pembahasannya. Rungono. misal ana cah cilik wis balik wis pokoke salat ning sampingku. Iki jarine bukan jarine apa? Sikile iki trimo padha karo koyo setengah sikilku. Ya, setengahnya napa? Sikil kula. Terus badane ku salate ning tengah ngene iki. Ya, ning tengah. Artine napa? Iki tungkae iki luweh posisine lebih di depan daripada tungkak kula, tapi jari-jarine posisine di belakang jari-jari kula. Nah, entos permasalahan nggih. Sah mboten kira-kira? Sing dianggap posisine disiki utawa padha utawa ngerene iku apakah jari-jari kakine apa atau napa tungkae utawa tumite. Lah iki nanti pembahasannya ngeten. Fa in taqaddama, ayo. Fa in taqaddama mongko lamun disiki sapa wong, sapa makmum. Ya, fa in taqaddama mongko lamun disiki sapa makmum alaihi ngatasé imam. Bi aqibihi kelawan tungkae utawa tumite makmum. Fi jihatihi ing dalem arahe, ya, ing dalem arahe makmum. Lam tan akid mongko ora sah salatuhu apa salate makmum. Ya apa salate makmum. Dadi ngeten. Kapan ana makmum iki ndisiki imame dalam masalah posisine nggih, posisine lebih di depan daripada imame. Lah sing dihitung apa mau? Tungkae apa jari-jarine? Tungkae. Sing dihitung adalah napa? Tungkae. Nggih. Artine ngeten, artine kapan ana wong asal tungkae ning mburi, misal iki imame ngene, imame kebalikane tadi. Imame iki wong cilik. Wis balik, wis bacane wis apik, ya dadi imam. Sampai ning mburi sikile dawa. Lah imame iki sikile cilik. Nggih. Posisine delok ngeten iki. Posisine ya tungkae iku luwih ngarep daripada tungkae sampean. Hanya saja jari-jarine iki lebih belakang daripada jari-jarine sampean. Sah mboten kok ngeten iki? Sah. Kenapa? Soalnya tungkae iki mau sing dianggap adalah tungkae. Ya, tungkae iki luwih dhisik daripada tungkae sampean. Paham? Paham mboten? Meskipun jari-jarine iki ya di belakangnya sampean. Ya. Lah iki mau ngoten. Iki disebut keteng mriki apabila ana makmum posisine ndisiki posisi imame. Ya, dalam arti napa tungkae luweh ya lebih di depan daripada tungkae imame. Tur fi jihatihi dalam searah. Contohnya saat ini kan searah kayak kula mbek sampean niki kiblate kan padha-padha mrono kabeh. Kan searah kabeh. Lah, kaya ngeten iki ndisiki kaya ngoten niku mboten angsal. Kecuali nek mboten searah. Contoh mboten searah ngeten. Sampeyan salat ning jero Ka'bah. Oleh mboten salat ning jero Ka'bah? Hah? Madhepe ning ndi terus?
munggah mudhun kanan kiri. Hah? Nek ana wong salat ning jero Ka'bah niku madhepe oleh ning ndi apa-apa. Ape ring misal Ka'bah kan kotak kan gambaran kotak nggih. Ya madhep ngulon, madhep ngetan, madhep ngidul, madhep ngulon, ngalor terserah oleh wong ning jero Ka'bah. Paham? Lah kapan ana wong loro iki salat ning jero Ka'bah, sing siji madhep ngetan, sing siji madhep ngulon. Oleh ora? Oleh. Jamaah oleh. Ya sing siji iki posisine luwih ndhisiki. Ya luwih cedhak ning tembok maksude. Sing sijine ya niki rada adoh saka tembok. Nah, karena ini bukan satu jihah, ora sak arah, maka oleh boten. Nah, maka ora apa-apa. Ya iku ngoten. Jadi ngoten. Misal iki Ka'bah ya, iki Ka'bah. Misal ngoten. Iki ana wong madhep rono ning cedhak iki. Luwih cedhak ning temboke ya. Iki ana wong ning kene iki madhepe mrene. Luwih adoh saka tembok. Iki dadi imam, iki dadi makmum oleh mboten? Oleh ora apa-apa. Paham? Paham mboten? Soalnya napa? Beda arahe. Begitu pula nek salat ning mriki. Salat ning njaba Ka'bah niki, sampai ning pelataran Masjidil Haram, ya iki arahe beda. Ana sing dadi imame ning kene rada adoh saka Ka'bah. Ya, sampean makmume ning sebelah kene. Arahe beda iki. Luwih cedhak kok Ka'bah. Oleh mboten bermakmum dengan orang sing ning kene? Oleh ora apa-apa. Soale napa mboten searah. Tapi kok misal sampean di belakang iki mau ya ora oleh. Ora oleh disiki, wong searah iki mau. Paham? Paham mboten? Ya. Nek apa searah mboten angsal disiki. Lanjutno sithik. Wa in ndimo wala tadurru lan ora bahayani. Musawatuhu apa oleh madani. Ya. Makmum li imamihi maring imame makmum. Sejajar maksudnya. Oleh sejajar makmum li imamihi maring imame makmum. Nah sejajar gak apa-apa, ora apa-apa. Gak sampai mbatalaken salate, tapi nggih makruh. Nggih. Tapi napa makruh. Lah engko sing apik pripun? Sing apik makmume iki ya luweh keri, artinya posisine iki lebih di belakang daripada imame. Nggih. Paham? Lah engko nek sampean nggih nek sampean dhewean wong loro nggih sampean dhewean imam ambek makmum ora nang liyane maka posisine pripun? Posisine nggih iki imam terus badhe niku makmume iki ning pinggire nggih ning pinggir sebelah kanan rada memburi sithik. Paham posisine? Ayo cak praktekno cak. Ayo. Haki makmume iki ayo kowe masalah kene imam. Nah, posisine pripun? Ayo. Wes ngomong kono posisine. Nah, jadi napa jenenge mboten langsung ning mburi kok biasane ngoten mboten, tapi rada cedhak ambekan imame. Tapi nggih memburi sithik. Paham? Posisine memburi sithik. Nah, engko kek nek misal nggih, nek misal makmume loro, imame siji makmume loro, ya wis kok biasane ngono. Nggih, kok biasane. Lah kok misal ngene ning tengah salat, ikan posisine ngeten. Rada mundur sithik, kamu rada mundur sithik. Kene hakim mundur sithik nggih. Nah, ya. Lah kok misal ning tengah salat iki mau, ikan posisine ngeten nggih. Ana wong ameh melok dadi makmum. Berarti kan kok makmume loro. Carane pripun? Lah engko carane makmum niki iso ya nyeplek iki nyeplek haki makmum sing ningmu haki kok mundur. Terus kamu Allahu Akbar ya terus baru nyeplek tik. Nah iku langsung mundure aja langsung wakeh lho ya. Nak wakeh 3 kali berturut-turut iku saged mbatalaken salat. Nah paham? Ya jadi siji loro mandek sik terus siji loro. Paham? Nah orang ngono, nek gak ngono engko imame sing maju. Imam maju, mau posisimu biasa.
iki mau posisine bareng ambekan haki padha imame sing maju. Jadi intine kok dadi akhire padha kaya ngene iki kaya biasane. Paham? Paham mboten? Nah, niku carane ngoten. Wa yundabu lan disunahaken takhallufuhu apa ya oleh ngerine makmum an imamihi saking imame makmum qalilan sithik. Dadi kudu apa jenenge disunahno ya rada ngeri, posisine rada ngeri sangka imame. Ya wala yasiru lan ora dadi bihadat takhallufi kelawan iki ngeri munfaridan iku munfaridan khabare yasiru munfaridan iku wong kang dhewean anis sofi saking sof. Jadi kaya ngoten. Jadi ora begitu ngeri ngoten mboten niku nggih. Ya mboten apa sing dianggap sebagai wong sing dhewe dalam sofnya mboten. Hatta la yahuza sehingga mboten mor oleh sapa makmum fadilatul jamaati ing kefadilahane keutamaane jamaah. Jadi ngeri sithik. Lah ngeri sithik niki ora dianggap kaya wong sing salat dhewe mboten. Ya artinya isih tetep entuk fadilahe jamaah. Kecuali ngene kecuali ya iki banyak yang terjadi, kadang akeh yang terjadi. Ana wong dadi imam terus bariku sak saf iki dadi sak saf dadi makmum. Ana wong lagi teko. Terus bariku gawe saf dhewe anyar, dhewean. Nah, kok ngene iki niki mboten angsal ganjarane jamaah. Carane pripun? Carane ya iku mau nyeplek sing ning ngarepe. Nyeplek ngarepe, engko sing ngarepe iku mundur ngancani saf iku mau. Paham? Ngancani saf iku ben iku mau gak dhewean. Sing saf nomor 2 mau lho ben ora dhewean. Lah engko bolong iki carane pripun? Ya sing kiwane utawa tengene iku mau ngrapetno sofe. Nah, jadi engko posisi soft sing paling apik iku ya sing burinan terus badane iku sing sebelah kanan. Menganan bariku mengiri. Ya engko burine ngono menganan, mengiri. Carane ngoten, nggih. Paham? Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.